babi. Sampeyan kurban apa, Mang? Sapi. Lah awakmu kok takon Pak Minto apa kurban? Sitok. Awakmu apa kurban? Kurban sak omah sak kresek tak kei masaku. Lho. Sapi jerone yan, sapi le yan, lah yan kuwi. Kurban ki bentuknya adalah hewan. Kalau enggak sapi, domba, wedhus, unta. Lah masamu sapi ki masaku jerone apa kuwi? Sapi. Ya padha ki Sing dikorbanke duduk masaku, kurban cempe kowe. Cempe ning omah ngorot tok. Wis megah delok isen asline. Korban ki wedhus lanang, sapi lanang, unta lanang, domba lanang. Lah nyampur lara wedok nyapa? Hah? Kudune ya lanang nek korban kuwi. Lah nyampur ora wedok ya. Lho, aja kok wedok. Nyapa? Korban kok wedok. Wong wedok kuwi gak gelem korban. Lah kok iso? Kok mbok kon berkorban ngaku salah ora gelem kok. Ya lambemu kuwi lah bojo